Ora aneh. Yang mau rekamu kaya ngono kuwi. Jalaran. Oh, sik kok kok tak dudu nyirai kuwi aku. Iki nirokke ben tok dramane. Nyuwun tulung ndang mang mriko, Den. Wis enak opo? Petro ana opo? Alah nang opo pita ya nika ndang mang pisah. Tapi dipisah urung mati salah siji nika, Den. Sing dipisah sapa? Alah anakmu nika ndang mang mriko, kowe sak mati kabeh. Ndang mang mriko ndang dipisah. Anakmu nika pripun? Anakku sapa? Sombo apa bomo? Alah sombo sapa to? Bomo sapa? Ora metu sombo, ora metu bomo. Lah nika pripun? Nek mboten nang bisa ora ora malah mati salah siji mboten ora ora bakal kelangan. Ayo. Nang iso. Nang iso. Menungso ora toto. Ning ngarepe ratu bengak-bengok tanpa tatanan. Apa ben ngamun-ngamuni. Menungso atau sikatan. Sikatan ae. Ya. Penting kok diincim. Goreh pikirane. Uwur ten pikiran. Petro tenang nopo? Tenang pripun wong dijaga mburi kok tenang. Iku nyampluk rai peret sapa sing ngilangan rai. Kula to. Udara. Iye. Ayo rene. Wah. Aku njaga kene. Ora arep omong. Kuat-kuatan. Penting kok di lawan. Gak salah padang nih, wis to, ngau perlu trenio, trenio, mengku aku runut dewe edan nih, Petro, kowe kudu mari ya, kumat munggah pun buatan, wis ini, yo aku ngalih ini, janji gitu, mencela mencle, rembuk ratatan lah. Jangkah kok ini. Ora arep omong. Omong-omong pripun nang wis dicem neh nang dijangkah ngono. Udara meneng. Kowe meneng wong alih. Ya wis aku nang kene. Ayo matur sing apik. Nggih, ah ngeten. Kula wiwiti saking Ndora Bimanyu kula dherekke kepethuk kalih cakil kalih buta. Kedawan terus ketungkan Doronto Seno dateng ha teng ngriki niki teng ngriki niki permasalahane Doronto Rejo niku lek ngunek-uneke kebacut aku satriya trah widodari Gus balik kowe kowe iki satriya ning satriya tugelan apa? Satria tugelan kuwi. Mlorane. Yang mau rekamu kaya ngono kuwi. Jalaran. Oh, sik kok kok tak dudu nyirai kuwi aku. Iki nirokke ben tok dramane. Iki kaya waras-waras tangane iki. Iki karo nglatih kok. Lah bareng ngoten niku terus ha iki kudu akur keprak karo niku kudu akur kudu pasan lho. Kuwi dicak lho matane ra ngulatke. Ya iki. Aku iki ibuku widodari. Bapakku satriya. Bareng kowe. Bapakmu satriya ibumu hutuk menungso ora toto. Wah. Thank you.
sampah iki ngopo to? Lali kaya dat keradat. Parimbang yo kena tuku rokok no. Pundi? Eneng katokanmu omah. Oh, ning katok omah. Terus aku aku turun neng. Engke iso apa? Eh, Gus pisah, Gus, ayo.